Endi ta bojoku mang, Beh? Aku lho bojomu. Malah mbok satru. Eleh. Heleh. Aku lho ning bandara. Malah we dada-dada. Salahnya telat. Piye to ya? Kok gedeng aku. Aku gak. Terminal Madiun. Sambi ketot. Royal Musik. Romansa. Pas tenan. Terminal Madiun Ngawi. Kenanganku ora bakalan aku ngelalekke. Biyen aku duwe pacar. Oh ya? Anake Pak Dekesnan bakal pelem ana ning pinggir prapatan. Terminal Madiun Ngawi gentolanku ora bakalan aku ngelalekke. Aja sampe. Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Terasa yang Aku guyu-guyu. pokoknya selalu tepat waktu jadi. Ya. Yen aku kangen. Kok yen? Kok yen kan? Apa? Lah tenan lagune ngono. Pisan kasih aja, ya udah. Ya. Yen aku kangen. Stop guys. Piye to ya? Kok yen nih? Hep. Oh alah. Oh, iya. Bojomu sapa tajane? Ya jajal pisan kasih. Yuk. Hep aku kangen. Kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Kurang di-print. Hep aku kangen. Kangen karo sliramu. Tak elo-selo Terus? fotomu ning dompetku. Kok kowe ra krasa tak batin saben dino. Batin apa Ra tuh? bakal ilang fotomu ning dompetku. Asik. Ojo kowe ra krasa tak batin saben dino. Ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Fotomu wis ilang kabeh asli. Kok kaya ngono ta? Yo, Mboten pareng. tapi wis tak digitalne tak kayak HP ku. Tak sawang ben bengi.